Number 1. Ayo, ya jiro dari wong donga kok dipaido karo Pak Dalang Kutut. Tenan ya, dalange spesial donga tenan. Iya. Dalang kake donga dongane awake dhewe malah klebran ya, Rok. Ha iya. Aku nek jeneng sing dongake dalange iki jan wah. Apa kuwi gendakmu ora mbok dongake? Heh. Sopo? Ya gendakmu to ya. Eh cakep aja buka mati lek gajol lek kok aku nek sering geger mari lho not entuk papan kok ya jirut nyare mayang neng Blitar kok geger karo gondo putut aku biyen ya kenangan lawas ya ya iki ya nonton ayo no ya ya sesuai deman lo puyokan lo puyok kok Blitar lo cari yang mau itu ngedang omset lagi nih saya gajek ini piye iki ATM ya wiwitane pertama kali dia bilang andere sampake dek muga-muga besok kowe kelakon kondang kuncoro kaya panjenengane Mas Putut kabeh sinden-sinden iki. Eh, tak tujuke karo bunden ku Mas Suryanto. Monitor terus pokoke Mas Suryanto. Ibate niki dalange nek gayeng bagus men ngono ya Mas Surya. Ora mau dokumen. Mboten to Mas niku dalang sinten kok runggut men. Boso dalane runggut kok barongane to. Ayo rai kok kebak. Ya jiran Tot, tak kandani uang titai Gusti Allah kaya aku kebak ulu kebak jenggot, kebak rambut menandakan akan suatu wanita itu akan terkesima dan tertawa akan membeli cinta kasih dari saya. Eh, ratakon sidang ke piye nyawang dalangnya piye piye dok piye nyawang pak dalang piye dok seleng ora masa sih nganggung mikirnya dok jajal ratakon ini secara jujur Anda sebagai seorang wanita nonton temon iki piye? Penuh cinta dan kasih ngono nduk, tenan. Pengen jojoi apa pengen? Aku dalang lho, Nduk. Wedi. Ah, malah wedi. Aku batene iki dalang apa lutung ngono kok. Yesek. Oh, kowe rong tau ngrasakne wong penuh wulu, Nduk. Segala kenikmatane harus ada wulunya. Buktine wulune bumi suketnya dipatene tanpa tukul. Dengan tukul mulu di ada saya ini akan penuh cinta saya pada diri Anda semuanya. Hubungannya karo suket ya apa? Ada hubungannya. Aja kok sinden ra wedi. Mas temoni tajak mampir gone Pak Suryanto iki Pak Suryanto takon. Lho, kowe nggo rampok kok ngendi? Iya, pas derek penjeran mayang ke Semarang. Ya sok genti aku naik Gunung Pati Semarang Pringapus. Ya. Oh, Pringapus ya. Ya. Pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe sing elok gregele hebat sabete jos bantara terus kayung yun selendang kuning kang saking jan elak oke satu-satunya dalang yang bisa membawakan suatu kreatif akan anak muda dan orang tua satu-satunya di Sragen adalah Mas Putut saya salut material yo gelem jajane warung hik yo gelem. Royal ora tau konangan. Ah labimu. Wong alim kaya gading kuwi lho. Bagus meneng. Ya le. Urung iki konangan Pak De temen ora gecek dhewe lho. Ya. Suara kurang pra. Neng wasesa mungrong
Angungro marang Pandoro tiasu listyo pitjer ngencangake alis jelas tenan ukasane ompake apa ora ya ana yogone yogo hebat kabeh iki terus tresno sasidam luwe batik patenono timbang berpisahan sang tiap sulistyo tak rewangi samudono marang kula warga garwa lan putra liwat kintang ing alemu suwasa sambendo rasane atiku nadyan wosling sir joswaku aku isi mampu ngalak deni solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuko anrimu jiwa raga kuka kurung kehormatan kamprung rupo ngarepinjo dalang kondang ya mesti ben capek. Ngene iki nek ora ngalami ora iso meresapi. Gekne yo ngrumangsani. Oh tak rumangsani. Lah gekne maido kancamu. Ora maido. Lah cangkemmu telek. Oh aku ora maido. Lah wong lanang ngendi ora tau ndak tak delok wong. Iya. Lah mong. Iya. Urip ana kutha gedhe kowe satu kote omah tak isine kowe wah sae pongae baluane sing rasa apa wae nadyan sedhi demang yo sendang sampir handoko laras Yeah.
Tempone rada sesek sithik le kendange. Ya. Urip ana gunan gede. Number 2. Bawane bawa napa langsung? Bawana kudu ngono. Bawane Madura. Oh, Madura. Anu bawane Madura mengke langgame Cina. Oke. Okay. Yeah, sip. Saban malam. Pak kaya ider panggur jaman biyen ya, panggur panggur. Iya. Jan sedengane cengkok-cengkok Sudarmi. Ngapes. Pak Dalang, yeah. Nek memajeng karo memajang, berapa nak memajang, Pak? Memajeng karo memajang. Mbak Tatawo kok memajeng to? Lah iki kan basane basa kono. Oh. Basa Timur Tengah kono. Timur Leste. Ya timur kono ora mudeng urung. Kadek awan kok cengoh ta aku iki. Urung gaduk kuping. Ki basa Madura kono jone kene kok celurit san engko ndak. Galak iki Mas. Matek kon kok. Tambang bayi Madiri boten jenggleng to ki. Ora usah jenggleng ben ben mat kok. Madura ora usah jenggelengan. Pasirna barang Okay.
madunten. Mangga. Napa niku berlanjut ten Mandarin. Mandarin. Oke. Di zaman pacua Jorke linga anak lanang minang minang min. Sing menak ya Mas. Aku nak nemu
omah yo ngene iki ta. Nek aku arep yo cepet ngene iki aku. Tak sengkak.